Buka puasa. Alhamdulillah sing mundhute sapa? Kon ngecindek. Wis mok dolok jangane apa ae ndajal. Kapawan itu sego. Jeroan apa neh kuwi sing wis dicuwili kuwi jeroan. Terus apa neh? Tempe barang. Tempe apa neh kuwi? Sambal teri. Sambal teri apa neh? Ayo ati. Iwak ati. Kok malah enak ati itu. Enak ya? Kuwi jangan apa kuwi? Gele. Jangane tuh. Jangan bang. Karo apa? Gele. Bung karo apa iki? Kadang. Nah, luwe ta ya wis ganggu aku. Aku kan bakul mesti dah. Ngejak bakul saiki. Hmm. Emang lek entuk dhuwit ngetuku apa? Tapi bosan. Lek Mas Tapo wis ngene, dongakne tangane ndang mari iki Mas Tapo iki. Yo, engko ben aktif terus iso suwi tak bakul. Engko traweh sik engko bar bakul karo Mas Tapo. Yo, kombel.